Kang Mas Atem. Diaturke Bloko Sutaya nduk ya. Pangapunten menika katur sedaya warga mriki, masyarakat mriki khususipun RT RW mriki pangapunten malam hari ini enggak cukup iki mau. Dadi pawiwahan iki diaturke ora nggur cukup dina iki. Benjing tasih wonten ati. Lah sesuk isih komplit kaya. Terus sesuk wengi isih komplit meneh kaya. Oh, tasih meleh. Men ora kleru ki ana 3 dina lho nduk. 3 dina 3 wengi kok ya diatur. Mangke tasih Pak insyaallah tasih wonten apa niku pengaosan tasih wonten nggih Mbak nggih. Nggih. Bapak Ibu ngapunten kula mboten saged sowan mriki malih. Lah ngopo Mas? Lho ora dikon lho. Ora ditanggap. Ora dikon kok masalah ini bae. Ya nggih. Kula nderek memuji pokoke adicara ingkang gelar wiwitan tengahan pungkasan mangya rahayu lancar slamet cukup kalian wingkingipun Allahumma amin. Monggo. Cedetan sak